Neng di. Neng. Neng. Lihat ikan ya. Lihat ikan ya. Kinara, halo, tak syuting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo ikannya Kinara banyak lo ya. Anti Nuna Inul. Iya, halo. Ngangop cah. Mimi ya, cucunya Mimi ya. Di selendangnya digeret pemirsa. Dekne ambil bangun terus dolanan karo Nek Intan. Iki ning mburi digeret, Mbah ngono. Ngeng. Aku dijak numpak ngeng. Bae nek gendong ambek ngeng iki lho, sama yang makan ini. Iki. Iya. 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 Wah, iki kongkon ngecupno. Kene, wes. Oh iya, wes. Ya Allah, ya Allah. Inge kon ngecupno. Ya. Panas itu apa ya? Sakit ya. Ije mana sih Kin? Ceritane iki bukane mbae emoh, tapi mbae wedi ning lapangan gede. Ning lapangan mbae gelem. Rong wis jajal entan jajal. Dadah. Lah nek wis mbok pateni iki piye? Iya. Menit mang sak menit rongono mbok pateni. Ajak numpak ngene iki piye iki? Panase ngene lho. Lah yo. Minum susu nggih. Nah, kuwi Kin. Kuncinya emang berilang Kin. Wis ketemu. Heeh. Panas lho ya. Iki lho. Panas jam setengah loro. Kalau panas ya kan ya. Nek saiki lho ya. Lampu ya kudu didonatan itu lampu. Iya kayak lampu Kin lah. Ya, iki jenenge anake Mbak Endah, Kinara. Bangun Mas. Iya. Ajak numpak ngene iki lho. Iki dijupuk mbak iki. Bae ora kaya mangatini cah. Sosoke. Kae. Iki. Oh alah. Wes digendong bae ae. Kok nek iki lunyu, nek dijak numpak motor nang jero omah ngene iki lunyu. Heeh. Lunyu, bae kuatir. Oke. Ya wes. Ole. Lunyu. Mana? Gendong. Wes medun. Nana medun nggih, medun. Ya wes medun ayo duduk Nana. Saya tak lepas sik. Iki tak syuting kok, Bu. Tane ngajak numpak motor. Ana mbek gendong gak wani. Heeh. Yo emoh iki. Gak wani. Oh, Ibu alah. sing gak wani. Adik Kinara, Lapin. Dalam. Gelem. Saya tak Tak syuting terus iki. Iki. Pining jeleduk. Mama melara lo ya. Kin. Mama melara Kin. Kepala itu pusing. Iya, kepalanya pusing. Jadi banter. Heeh. Ngene. Mundur lagi. Ya mundur lagi yo, terus.
ya, ngene. Ngene. Ana nih. Ana nih. Mundur nih. Penting meneng kan? Iya, sepenting meneng. Mama ngeluh kok. Ketok adik. Yo ketok lah. Wis mundur nih. Wes aku tak ning kene. Ngene, nang ngene ya. Iya. Sudah ya. Sudah ya. Wes pemirsa. Kinara Lapin. Anaknya Mama. Sampun ya. Sore lagi. Hanus, Dok. Wes Hanus. Wes rene kan, asline gak delok iki kan, ditampan. Yes. Ojo ketok Mbak Indah. Nah. Mbak Indah di sono. Tuh ikannya berapa ya dihitung ya. Weh. Weh. Woi. Yes, ini Iya. disyuting oleh Intan pemirsa. Ndek mau tak syuting kok. Disyuting oleh Intan. Iki sih Kinara iki. Iya. Lagi. Ojo wedi manuke. Apa iwake wedi Dok, aja Dok. Ngeplok sendiri. Wes ngene iki pemirsa njaluk numpak Gendong. motor. Iya. Iki letane cuilik Kinara. Sudah, Mama. Minum susu ya. Minum, tak minum susu pemirsa. Saya. Ayo Tan, masuk Tan. Ayo Tan. Ayo masuk. Wis. Oke. Ini paraem. Saatnya bermain-main. Kuda warnanya pink. Warnanya Kuning mobilnya Dok. kuning. Pink. Pink. Ya. Mau naik? Ayo Mau tak naik? tak pegang wis. Nah. Yuk. Nah. Ayo. Yang ini pelan-pelan. Kuda poni dinaikin sendiri. Warnanya pink. Iya, warnanya pink. Matanya besar sekali. Ini apa, Kin? Ora rondo aku mbok kok nyanyi neh wis ra iso kok e. Kin. Itu kata ijo. Kata ijo ada di sawah. Ini toples nih. Iya, toples. Toples cilik. Toples kecil. Dah. Udah mainnya. Loh, ada iso ngik-ngik Dok, Tan. Dipencet iso. Oh iya. Boten, maaf. Dene wedi. Maaf. Iya, gak usah. Wes, tak delekno kene iki. Sudah, maaf ya Mbah, nggak tahu. Nggih, maaf. Mbah minta Wes, maaf. Mbah minta maaf. Wes aku tak cium. Ya Allah, Mbah minta maaf, Dok. Minta maaf. Gak dimaafno pemirsa aku. Maaf, Dok. Gak dimaafno pemirsa iki. Iki lho montore Kinara iki lho, ndang Mbah Yun tak terlihat bagaikan debu yang berterbangan. Iya. Ya. Tak cekeli bungenane. Iya, aku dicuekin pemirsa. Ya wes pemirsa. Gara-gara aku ngekakno kodok ijo. Ngeok, dekne takut. Kinara. Halo, giginya mana, Dek? Itu gigi. Ya Allah cantiknya. Iya, Masya Allah, tabarakallah. Ya. Nindi jaluk Nindina. Nah, lah iya. Ayo. Ayo. Tak tutno. Bantu
Bunda Dewi ater-ater ngene Mbak Lina. Muga-muga Mbak Lina wis datang. Wis datang, wis buka. Wis. Malah gue saya. Wis. Wis ndang. Mbak Lina dapat berkat dari Bunda Dewi ngono ya. Wis buka kae wis buka Mbak Lina. Wis ndang tak terko kene ya. Panas wis. Wuyuh. Olah panase. Alhamdulillah panase. Bunda Dewi. Iya. Sik motor. Sik. Sudah, Mbak antarkan laporan Bunda Dewi. Lagi buka Mbak Lina. Bunda Dewi. Wes dibantu neng, kok dibantu ngewangi apa nduk? Kula ngusungi ke dipindah ke rumahnya Bunda. Berkate. Lho, niki mau jam 4 ya pemirsa. Iya. Panase donya nduk disangga wong akeh, panase ati dirasakno dhewe-dhewe. Betul jare. Alhamdulillah pemirsa ora masak. Iki iya dalem Mak. Ini ya. Iya sakmono ae Mak. Engko Bunda Dewi Mama Susi ki dodol banyu engko nek pahen teko. Pahen teko apa ora le, Dik? Nek pen jukuk ning ngarep neng. Jangan lu tak kayak kene lah gak apa ya Bu ya, Mbak Yun. Aku saithik ae, Mak. Kene gak apa ya. Iya kuwi borot apa ora, Mbak, Mbak. Mak cilik ki lho, Mak. Tak kaya adek ki lho, Mak. Ayo to, Mak. Lha, Dek, adekku sing sampean gawe mimang mbok kendi, Dek Dewi. Iki ya. Kuwi borot apa ora, Mama? Sithik ae, Mak. Enek mangkok cilik apa ora? Ya wis bar gak apa-apa. Ki saithik ae, Mak. Ki sithik ae. Iya. Gitu ya. Makasih ya, Dek, Bro. Iya, Mbak, sama-sama. Makasih. Apa, Mak? Belum ya. Nasi iki santai saja. Enggak usah, Mbak ini tidak perlu nasi. Sampun, Mak. Sampun. Nggih, matur nuwun, Mak Jan. Aku gak usah nganggo sego, kok ngobos ya, Mak ya. Alhamdulillah. Entuk iki tak satene tok renek segone terus piye ya ngono. Aku mbok kae mangan apa to, Bu? Kok jangan tok. Oh, berase wah apik pemirsa. Lho, jos gandos berase. 20 kilo Dik Dewi jek luwih sakmono. Ya, Dik Susi. Lho ora manut tapi dadi piye? Hal-hal apa? Wes, Mak, Jos. jos. Doyane ngene iki. Doyan lho, wis doyan. Ibuku jangan apa ibu jangan wedhus. Iya. Kulit, Mbak, enak Jangan tapi. kulit. Iki lho Ibu dibagi Mama Susi, Mbak Bunda Dewi apa sate, sayur kluweh, sayur apa jenenge iwak kulit. Nanti bakso. Alhamdulillah. Iki jam piro lah, Nduk? Jam 4. Setengah 4 buka aja. Wis dados. Jam piro? Jam sore kok. Lah nek rong sore Pak Warno wis beredan jere. Ayo jelek golekno dia. Dia dicari Bunda. Maaf di Bunda karo Mama Susi gak tak ketokno soalnya apa pemirsa? Soale Kene Ibu. Loh. Kene. Soalnya tidak pakai kerudung. Delok ning isor kasur apa ning cepitan-cepitan goleki. Delok goleki tak wangi. Ngoten. Yo.
Yo, Apa nih lagi pasang ini mekan ya? dikongkon bunda Le, dikongkon anu le apa? Undang-undang le. Undang. Undang-undang bancaan le. Bancaan le. Tole-tole. Wes nang laporan Bunda Dewi, wes tak kandakno ngono. Oh, dia ki ning omah kok ini. Wes nang laporan. Wo, jam 4 kurang seprapat, guys. Wes andakno Mbak Wi. Yo, ngomong bancaan yo. Kon undang-undang bancaan. Undang-undang rene metu sik Intan, metu sik. Intan metu sik tak kandhani. Yo, dimintai tolong apa untuk undang-undang bancaan ngono. Nah, Duk, Tan, aku minta tolong, Duk. Anu nih, Ibu mang ndi le? Iki lho. Karo, pokoknya dia. Iki saya mendapatkan tips dari pemirsa, nggih, aplikasi sebelah untuk menyimpan beras supaya berasnya itu awet. Nah, dengan cara ini. Nduk aku sotekno, Nduk. Iki dikasih jangan Bunda Dewi pemirsa. Jangan kulit, jadi aku kok gak masak, Nah, bawa sini, Nduk. Nah. Oke, terima kasih. Ayo. Sudah, taruh situ. Terus modelnya piye iki nek ape ngonten piye modele iki? Sijine diparakno rene, sijine ning kene. Intan yo duduke ning kene lah, Duk. Intan duduk sini loh. Intan duduk sini. Nah. Oke. Begitu. Pak Budi. Pak Budi sapa nek ngarani? Pak Budi. Pak Budi bakso. Pak Budi Bakso. wis gorengnya gak mandane. Nah, terima kasih nggih untuk pemirsa. Saya kan bikin status beras toh. Beras iki nek supaya biar awet tidak dimakan kutu utawa wong kene nek ngarani bubuk. Ada yang menyarankan pakai jeruk purut, godhong jeruk purut yang banyak dicampur. Terus tips yang kedua itu bisa dikasih daun pandan, jadi nanti harum baunya, gitu. Ongkar-ongkar ngene. Bisa bunga. Piye deh, Bro? Iki lho, gak ketok sampean lihat kono gak ketok. Maksudnya kan aku dari pemirsa Dek supaya Bunda pendi. sama pendek di lewat ngene gak supaya ben berasnya ora dipangan bubuk. Apa mau dicurut teh? Curut. Oh, kok yang bawah Curut. Dipangan curut. nanti juga baunya wangi dan tidak mau dolan lho. Bubuk nek wong kene ngarani iki bubuk. Jadi kok Iki ben jadi. ora dianu uleran. Yo lho. Taruh ini. Terima kasih nggih untuk tips-tipsnya. Jadi aku ki nek enek tips atau saran yang bagus yang membangun ngono kuwi tak share pemirsa. Tak scrop ngono ya. Terus tak nggo anu dadi kita yang sebelumnya tidak tahu jadi tambah pengetahuan. Tapi nek kadang konten yang membuli atau kadang anu ya nek saiki iki ya sing saiki iki langsung tak tak delok ya tak delok sithik maksudnya tak lewati ngono lho pemirsa. Jadi saiki kan untuk apa energi kita itu dibuat memikir hanya satu orang saja yang tidak suka. Yus Ben itu kan haknya dia untuk tidak suka sama kita. Terutama yang seringnya kayak membuli Intan terus gak seneng karo aku, itu haknya jenengan gitu. Itu haknya jenengan 100% untuk tidak suka, karena saya juga tidak memaksa jenengan untuk aku mbok sukai, aku kudu mbok senengi, mbok sukai mboten, itu haknya jenengan. Dikuyuki. Iya. Dene disenengi. Konten-konten kami itu menurut jenengan itu ada manfaatnya, menghibur, ya alhamdulillah. Nek bagi jenengan saya gak seneng Bu Yuni nyebeli, Bu Yuni pokoknya gak mendidik dan anu itu
nggih itu haknya jenengan gitu. Yang penting jenengan tidak suka tapi ya saya suka jenengan ae kok. Wis ngono ae. Bener aku dikandani seseorang, untuk apa energi kamu itu mbok buang-buang demi memikirkan hanya satu orang yang tidak suka. Wes biarkan saja, itu hak mereka. Yang penting tetap lanjut berkarya, golek rezeki, golek rezeki Intan. Golek pemirsa saiki nek gak sing golek Bu ini sapa lah. Intan Indah itu bukannya piye-piye yo. Dari dulu aku ditekoki wong sing ora-ora ndak ngono kuwi, dari dulu ndak mendapatkan jatah dari orang tuanya yang satunya, dan alhamdulillah mboten pernah. Pokoknya sejak saya jadi anak sing mungkin sapa ya aku gak roh sing tekok, dan iku ora tak hapus ngono lho. Kuwi Indah Intan itu tidak pernah pemirsa mendapatkan ibaratnya jatah atau apa ya nek ngarani dikei nafkah ngono kuwi lho. Iya, Tidak pernah. Ya asli dari ini kita ngono tok. Ya tidak apa-apa, memang ya ceritanya harus seperti itu. Kita doakan saja yang terbaik untuk semuanya, dan itu kan haknya Bapak Indah Intan toh. Tidak itu kan itu haknya. Ya enggak apa-apa, kita doakan saja yang terbaik. Semoga paling rezeki yang lancar, paling berkah barokah dalam hidupnya, sehat, dimudahkan dalam segala hal, paling sehat. Ayo ngono yo Tan. Wes yo kita tutup yo Tan yo. Niki tips dari pemirsa. Alhamdulillah, terima kasih. Kami pamit dulu nggih pemirsa, maaf sing ora-ora iki kok diwangi Bunda ngusuli berkah. Terus kok tak kasih bakso ngono. Ya sedang mandi wis jam 50 punjul 500 soalnya. masa ki sore? Delok lah jane. Iya. Ya wis kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dibuka jendela nih. Ki lho nduk nek gak percaya, Nduk. Loh, wis jam 4 kurang 5. Ya toh? Cus dulu nek no. Cus. Iya. Sehat semuanya nggih.